saranane wan yen luhung betah topo kurang guling elingo solah jatmiko yen wacana kudu manis murih sengsem ming sasama sakmanane manungsa sami Tuan sembah kapurba murbeng rat Manuto kowe bakal tak rudo paksa ana ngendi papan dunungmu betok mlebu mriki Pak Sarmin digiring jagone yo cendhok para ukir-ukiran sing ra ketok dadi pikiran lah rasane dedek nyur
Jagone Pak Rustanto ya angel men cekelane ya. Bulet jebulane. Ku mah ya bangkok. Eh. Ayo men, Pak Sarmin. Mbok tututi. Oh, dame, Cok, dame. Jago kok pintere ra karuan kok ngono. Cancut gumregut tangkas trengginas para paraga panyepeng sawu.